Sampun samapta ing gati sawega ing diri. Amrih rahayune sedya kawula sumanggaaken. Panggihing putra temanten kekalih kinurmatan gongso kodhok ngorek pelok bareng. Nuwun. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat. Sri Atmojo temanten hanetepi tata cara adat Widi Widana ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Wangkis Dibal Ngemplak Boyolali. Nuninggih upacara panggih adat mengkuwerdi tata cara Widi mengkuwerdi luhur wondening dana mengkuwerdi paweweh. Dados adat Widi Widana hamengkuwerdi tata cara paringipun Gusti ingkang linangkung. Punapa ta werdinipun panggih? Inggih punika pangudi gambuing panggalih. Mila datan mokal wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu lawan wanita ingkang sumadya hanetepi jejering agesang hangkancik alam madya. Mastuti ila-ila ujaring kina ingkang cinandhing akasa jinempana ing maruta ingkang sarta mulat edi endahing budaya tulus. Budaya ateges laku penggalih budi. Wondene titikanipun tiyang ingkang budaya punika sepisan landhep panggraitane. Angka loro tanggap ing sasmita. Angka telu susila hanuraga. Menika ingkang saged hambabar pakarti budi luhur ingkang nyata mengkuwerdi tansah hangesti hayu hayom hayem hangayomi gesanging bebrayan agung. Saya caket tindakira temanten kekalih ya sami apagut tingal. Tembu ing pandulu catur netra handayani pangaribawa ingkang hambabar manunggaling rasa ingkang rumasuk ing sanubari. Nuli kemlawe astaning penganten putri Sarwi hambalang gantal mring penganten kakung ingkang winastan gondang kasih. Penganten kakung gumanti hambalang gantal ingkang winastan gondang tutur. Gantal dumadi saking suruh ingkang matemurose lininting lawe wenang dan bot-bote jambe. Suruh lamun dinulu beda lumah kurepe yen gindigit tunggal rasane. Mengku pralampita dumateng putra temanten mugi tansah manunggal cipta rasa mewah karsane. Suruh asung pitedah sumurupa nganti weruh bisa nganti tekan raosing rasa inggih rasa sejati. Tinangsulan lawe wenang werdinipun tinangsulan lan akrami kaiket ing prastya luhur Mugi anggenya mangun bebrayan boten nalisir saking angger paugeran kautaman. Tumuli temanten kakung hamidak tigan tinindihan delamaan. Pecahing tigan wonten rupan kalih pekrawis abang lan putih. Kawas tinggal temanten kekalih kasingapakaken sindur ingkang arupi gula klapa. Daya binoyong wonten palenggahan ingkang sampun kasametaken. Para tamu kakung Kota luhur bebrayan.